Sesuk tau prai kan. Ayo kantin yuk. Ayo. Ayo. Nang ndi kowe? Kantin. Wis Kak. Ayo jalan yuk. Prai ndi? Iku lho, air terjun jerene apik. Piye? Gelem gak? Aja ado-ado. Kalau kene kono tok ae kok. Besok jam 8 ini jalan Cemoro ketemuannya. Ya wis. Ya wis. Biasa lah. Dia toh cacai. Kok kono teko-teko. Halo, piye iki? Alon-alon enak opo? Iya digawa mo. Oh iso. Piye ki mau? Gak ngerti. Om garene yo, ayo didelok. Krungu-krungu digawa nang sekolahan. Oke wis ngono wae. Tak OTW saiki aku. Oke, assalamualaikum. Odin, kana Odin. Cok mangan di sini, sikap nang mburi kono. Sikap kono. Kono sikap di kono lho, gue jadi lah. Ah, aku sudah buka loh, sudah. Buka loh. Orang 12 karo kaya. Jadi Pak. Siapa udah bos ya? Dulu kamu. Nama tuh apa ini? Ceritanya ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung nama pelajaran baik, bukan halaman cek itu. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Enten murid pindah saking SMA Jonawi. Oh iya, ayo ngomong. Ayo ngaji nama kamu, nama kamu. Perkenalkan rekan-rekan aku, Lydia Selviana pindah saka SMA Suci Bendosari, Kabupaten Tuban. Cekal semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Harono ambil bangku di kosong. Kalau buka ya halaman cek itu. Bang, tolong kalau boleh ya.
loro. Tuh. Ayo, bro. Kelompok. Ya. Tasik. Yo. Arek mau ngomong apa toh? Sing mau ndi? Sing gerombol mau lho ning arep kelas. Oh iku lho arek-arek apa nih iku dolan ning iku air terjun Sendang Biru. Kok gak dijak? Padahal kan koncone. Lah iya, aku heran. Kenapa kok awakmu gak dijak lah? Kamu kan koncone yon. Tempatnya sesok ketemuan jam 8 ndek Jalan Cemara. Sik tak nelpon kancaku. Halo. Iki enek tugas kanggo awakmu. Culikan arek sing jenenge Wilya ning Dalan Cemara. Gawonen meneh ning sekolahan. Arek anyar sing manggon ning kelase awake dhewe. Oh, oke, siap. Kenapa? Enak tugas cuma nyulik. Ya, udah arek. Coba. Aku dikirim lewat WA foto nih karo bos. Oh ya? Bos ya? Nah. Lulu, lah kok yang ini? Apa ini? Ngali apa ya? Pak, wonten arek dhewe ning mburi sekolah, Pak. Pengen di Ning mburi sekolah. buri sekolahan kayak lah sama lho Pak. Ajeng kula mawon, Pak. Ayo. Hei, siapa sing marahi niki? Awakmu kabeh ayo melaku. Hei, awakmu kan wali kelas. Nggih. Celuken wong tuane arek loro kuwi mau. Kula telepon aku. Halo. Ini dari sekolahan. Enten masalah soal kelakuan aneh jenengan. Saiki langsung dipun wilayah mawon. Ngeten Bu. Niki putrine jenengan sampun kelewat batas. Badhe nyelakani yogane tiyang-tiyang. Terus pripun ngeten niki? Lho Bu, putri kula lho wonten griya niki pinter. Ngewangi masak, ngewangi nyapu, mbah-mbah. Tapi pripun nggih Bu? Nyatane ngeten iki, putrine
Dan apa dipentingali rumiyin CCTV-ne? Nggih Bu, pun ngeten mawon. Niki kopi jenengan tingali, teng mriki wonten aksine yogane panjenengan. Astagfirullah, masa anakku tuh bina kaya ngono kuwi. Lajeng pripun Bu ngeten iki? Putri kula nggih butuh keadilan ngeten iki. Napa ngeten mawon Bu? Niki diselesaikan nanti apik-apik mawon. Nggih, mboten napa-napa Bu. Bu, kamu tene nggih sing kata ya Allah. Nggih Bu, mboten napa-napa ngeten mawon. Iki kula nggih butuh keadilan. Ampun sampai dibaleni malih nggih yogane jenengan. Nggih sampun Pak, iki prakawis sampun rampung. Nggih pun rapate dibaraken mawon. Betul lah, wis tak ora banyak kok rapate sebar. Jenengan balik mawon Pak. Niki pun badhe wangsul. Pada sini. Iya Pak. Yo, boleh bawa ibu. Iya toh, dadi arek kok koyo ngono. Kok ngisi-ngisine wong tuamu. Ibumu iki lho datang arek aku koyo ngono kuwi. Nek bapakmu ngerti, dicor sama kakak aku. Bisa. Kok mikir apa? Gak apa-apa. Roll kamera and action. Spesial perform ide audio karya Belut Production. Malang City. Sudah hari ngomong loh. Jeritin dia. Oh. Aduh. Belut Production. Pada piano barang iki, Mas. And action. Action. Kagetnya kan guyu. Kagetnya kan guyu. Iya. Ayo.